wabarakatuh. Kembali lagi di channel Sinangkeru menyuarakan. Hai, ya. Kali ini ya, guys. Apa buah pemirsa, Neng? Di mana nih? Apa? Neng Wadung Dong Tuban neng di gempol pemirsa. Beladim. Boleh. Mana? Tak jelas. Tak jelas, guys. Semarai ki yo deni guru-guru nih kok. Kena apa? Kadang gede. Udah. Mulai kok jam 5 wis mulai. Takan kene. Berarti 3 kilo, guys. Sudah, guys. Tak kayak neng kresek. Gak bisa beli. Gak. Bulone iki. Bulone 5 kilo. Sesok yo buah neh. Ciro lupa pat ini Iqbal Mas Nanda. Ini pemirsa tadi ini kok genayo. Genayo. Halo sih, Bu. Ya, yo. Kuwe kok petuke, guys. Iki tak petuk. Jenenge ndi jerane? Jenenge ning kono goleki ning apa kuwe. Kuwe. Yo. Aku nang kene. Oke, guys. Ki mang tuku lomo barang. Soalnya lo ngomongin teh orang tuh kurai songgure. Mas pemirsa, tiang profe tak siap nih Yunan. Aku tak berangkat dulu. Oke, okay. Okay, guys, kita nanti nyo. Kita mau sama. Cek rontok aduh li. Ini neng di song gempol pemirsa. Oke nih ikut. Ini gempolnya nih kono. Di. Neng omai neng di desa di. Merah. Omai kono lo. Dah yang gempol. Maikona jenenge menggempol iki. Kuwi lho pemirsa dalane masuki wilayah Wadung. Dalane awak, guys. Tapi kono mengejar-coran seberapa? Engko bakal disoteng nek wis tekan kono nek genekmu. Oke pemirsa, lho iki wis tekan omahe dhewe lho. Ayo nyo. Iki pendelok anu pemirsa. Iki lho yo sing tinggu ka taman Bu Amit nggih kula soteng nggih. Bu. Ki enek mine meneh kering permisa. Kakak, kakake pundi, Mbah? Ki mbae sing digawe. Oh, iya sak taman kan. Siap, Mas. Anu kabeh. Ki delok pemirsa ki engko dienggo wong ka taman ya Allah, delok. Dipenteli ngono ku lho. Ya Allah. Enak pemirsa. Ngiler gak ya. Melok kapal aman piye kowe nginep tak tinggal kene. Oh, yo Mbah. Tinggal mawon Mbah niki Vino. Kabeh pirang ngambeng kuwi. Kuwi. Kelo permisa, Tru. Oh, nggih, Mbah. Niki mungkin dinggi sing sunatan. Oh, sing sunatan. Nggih, Hamid nggih, Mbah. Kula tingali Mbah Hamid. Lho, guys. Jadi satu. Wah, di permisa dulu. Mesti pemirsa pengen sekali. Ki sing tinggu sesajen. Ki apa Mbah? Ketanduk. Ketan lawat. Bet yes, ketan yuk di sini. Kilo. Nek desa juga ngene iki pemirsa. Nek ngene dhewe yo, Mak. Nek ngene dhewe kan diadek kerdus terus dikek ketan ning kerdus ngono. Oh, ngono. Ketan lambang ya merah. Merah dalu be. Ketan yen padha lain. Carane kan beda-beda kok. Heeh. Nek sampingnya Siti. Hei, sediko kataman. Sediko kataman jajane, guys. Lho, yo iki wah melok pinuk iki jane. Sayange aduh, Mas yo, Mas yo. Yo. Kataman pokoke adek jek ben Vino. Insyaallah. Mas Nanu. Ini kataman ngene dikasih jajan-jajan ini. Sik uang. Amir. Kataman. Lho permisa, Mas. Sik yo Mas yo sediluk yo. Aku tak ngonten. Yo oke Mas. Lho pemirsa. Sing kok. Sing gawe ning delok kowe. Mas sing sunat ndi le? Kalau Mas Aziz nang paringa. Engkau enak pulang, enak pulang, wes yuk, wes yuk, nang duduk, tak duduk, nang jajan jajan nih, sing nang meja, enak apa aja, ada jenang, sing sunat nang kamar i, wonge, wes apa kue nyong, di, Mas Aziz, so kalau pemirsa sing sunat, sini Mas,
Kosek lah. Nah, duduk. Tape pemirsa, ini tape nih. Kilo tape. Ini kucur, guys. Sedang jadah. Lah guys yang digawe permisa. Ada isen nih lo. Ora popo lah kok Mas, pas-pas panut iki. Alah-alah, kok gak sadus mare udan. Lah ngoten nggih Bu nggih. Oh. Gak nggih. Wis permisa, engko bakalan dilanjutne sampai rumah. Oke. Oke? Oke. Mangan apa nek kowe tukang ndak jajan wene kene. Wis wengi, guys. Jam 5. Iki berarti bancaan apa, Mak? Bancaan nang bancaan semana? Go kan taman. Buka gedek bareng ketok. Ndek iki bancaan iki wis anjir. Iya. Ning iki paling buka gedek yo, wis go golonge sak iki. Tenang-tenang. Eh delok monyo ya apa? He. Sampai rumah. Ki piye lah sing syuting kok ngene. Sing aku lono ta. Kena apa? Ram. Assalamualaikum. Yuk, dan dibuka BKT yuk. Kita unboxing BKT-nya dari sana permisa. Yuk, oke. Lihat nang ndi? Ngene mak, sisan ngene mak. Ayo ya. Duh. Ora masuk. Ya guys, cepet sat. Assalamualaikum. Kene. Tak cipoke anu ne. Apa? Ya wis ben wis. Repot. Oke. Ya wis. Nanti kena anu mang. Beno mang dengan anak kacau ke hari lah. Dengan anak mang. Coba hari anak siapa kok bagus semen. Orang udah permisa. Kita buka jokenya. Coba. Coba deh. Silahkan tepuk. Bismillahirrahmanirrahim. Dek, buka berkat, dek. Oh, apa? Lancuk. Mbah gampang beli air, permisa. Alah, bar mangan. Aku ini wetenge mendeng-mendeng. Bar mangan, guys, wonge. Dek, kalau dia buka berkat, dek. Buka berkat. Wah, jadi. Kok, lu enak jadah, lu. Yo dia jatuh jenang deh. Dua neng dua tuban kena waduh. Ngempal kena waduh. Gua lah jadi keingunan. Tidaknya wina? Ya deh. Tidak mana deh. Anu saya juga sudah jam agak dah lama anu. Anu guys. Sekelanti deh. Yo cerono. Cerono nih. Kanan gula. Yo. Bener. Lo deh berkat deh. Mak iki nggih nem. Lah yang ganku. Sing ndak buka. Iki nggih sing guys. Sesok yo yo aku jadi ini Mbak Romo. Mbak Romo Bu Iqbal. Iki apa jenenge? Goyang, goyang. Goyang, aja goyang-goyang kembang, goyang. Jenang senengane munyu. Nek ora tak kemek jenang lemet ya pedes. Goyang. Kedang, nek wong desa iki ngene jejene cek meruwek anget. Telur recek. Recek juga. Tembokan lemah kali. Iki ratulo. Sopo lagi? Roti. Terus aku kue mbek rogan. Eh? Nasi e satu. Terus iki roti ambek jadah permisa. Iki diimbu ngenean. Iki monyo mang kan ngado siji. Iki wong wedok-wedok iki siji-siji telu. Astagfirullah. Dia aku roti ini kok iki. Udah lah roti ini gede ya. Wong malah ngulang ngeri nek ente gawe permisa. Lah nek iki wong ndi? Mak e kok mak e ya sudah kerjane yo nek kan sekolah ya mampir kene wong e ya. Jarang tapi wong e wonge tapi nek aku sering gawe ku rono permisa. Aduh, dari watan. Mak lagi rono iki perdana. Piye mak? Kamu sambat pula kita lene. Dalane kok api elek. Iki mending ya Dik yo. Kamu dari di tengah sing kono dipapak sing kene blong brugal. Nek bangunane Pak dalane merapi. Makasih ya Mbak Ci. Aku apa nyong? Aku dek mau pas lewat tilu nyelek sikilku langsung kram.
keram, keramnya. Keram. Carane kono mengono nek kataman berkate pirang-pirang sampeng ampun. Berga sampeng. Sing kataman wong 90. Jajane ngono nang pemirsa kataman iki digawe kaya kembang mayang mung ngono. Makane yo ngono tapi nek ambenge gak ambenge ora apik ngono mang. Mergo kemeng tak 90 jenenge budhe. Makasih Mbak Ci ya, muga-muga ndek gawe ini lancar. Anake anake pinter. Kaya Hani anake. Jadi anak soleh. Anake kan laki-laki. Terus apa pemirsa? Sesuk enek pengajiane. Omare omah aktif pemirsa. Cara cedak ngono kuwi. Cedak kene kono langsung budal. Kan mendarat lehek cedak. Iya. Sesok genti gini Iqbal, kakaknya sunat. Enak malah kayak toko buah kita gini. Ini anak siapa kok bagus? Cah ngono kok tidak bagus? Ngomong gemoni, berarti memang ini. Gemoni ini lo kon dong inget yo. Wong ngendi kuwi ngono. Soalnya kayak orang enak wong kono sing koyong ini gini. Jumbo. Ada aku mang nyontek pemirsa masih tak nganeng nong ini. Mang dulu ribak cik sing takon. Mas tolong mas pateni yo. Ibu kenal. Aku tak kenal. Aku tak shooting sendiri. Mak yo Joko. Joko tuwo. Heeh. Kita tak dipane iki enak. Ketok e renya. Yo. Wes guys, timang dadi yo keserane buah neng gempol. Dan mang enek mbak e kudu ngireng yang ini mbak lipah. Nggih, Mbak. Kula sing gawene anung ngertos jenengan kok kontene Mas Dimas jire. Nah ngeplok mbak enten musik mbak sik anak ngono. Lah pas ngeplok mah aku pengen ngguri hani ngene. Oh, tamu kok tekan guri. Mbak emang ngene. Enggak apa-apa. Mbak emang enggak apa-apa, Mbak mang delok iki wong masak-masak ya malah ngono. Samane blalah. Enggak malah kagum kok nek wong koyo ngono ngono jenenge. Dijaga kan hari ini. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Ada lagi dicari sebanyak-banyaknya di bawah iklan Kuski Benders gajian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, ya. Dadah.